Sugeng dalu Mas Dodo. Nggih, sugeng dalu macange Mbak Limbu. Nggih. Sehat nggih Mas nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih. Cak Komet sugeng dalu. Miki sing benek, sing genah. Nah. Sugeng dalu macange Mbak Limbu. Sehat nggih Mas Dodo? Sehat, Pak. Alhamdulillah. Jenengan pripun lah nggih? Pangestunipun sehat. Alhamdulillah saged dugi mriki luar biasa lho kula. Nggih, dalam rangka tasakuran. Resmian dan juga penggunaan gedung baru. Nggih. RSUD Ndelopo. Nggih, leres luar biasa. Nggih. Niki tesih namin napa nggih? Tesih remen kali budaya Jawa.
Jawa ngeten iki lho, nguri-nguri kabudayan Jawi. Lah ngoten nggih Pak nggih. Dawuh leres, dawuh leres. Nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Ning kula wau dugi mriki mawon pun wah bombong manah kula seneng sangat Pak kula. Sebabipun Lah pripun rumah sakit besar teng Dolopo niku luar biasa nembe dugi tek sambutane dagelan nggih. Monggo masuk. Langsung transit teng wingking mriku beh. ruang berase kali Abah Kiron mriku. Ruangane niku lho Pak sing kula gumun. Elok. Kula nembe setengah jam iso beku Pak kula. Lah sebabe Lah saking ademe AC enten 7 Pak. Aku rasane kaya ning jero freezer ngoten niku. Awakmu sebelah ndi to? Aku sebelah nguri kene ta Mas, gedung kene. Lah dagelan loro kok ya beda. Lah awakmu didekek Lah ndi? aku kok monggo bablas ngriko. Lah terus? Ruang jenazah ngoten nggih. Kaya beda. Ya kowe kleru kok sing mbok petuki kleru kok nemoni kak ya sing pas wau panitiane lho Ora kepenak ngoten. jenengan pun nate napa dereng tanggapan tenggen RSUD utawi rumah sakit ngeten niki. Nggih nembis pindah niki kula. Kinten pripun pengalaman jenengan, apresiasi jenengan Wah, tumrap nek- dalu menika. Nggih niku lho sing kula pikir wit ke ngomah sampe ngriki niku. Mula kula nggih griming-griming rada ragu wong sing nanggap rumah sakit niku bingung. Nyapa kok bingung? Lek nyun sewu nek mantu Ha. sing gadah damel kok mantu sunat mamane mantu nu mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah cetha kamangka ki rumah sakit Ha. mugi-mugi para rawuh sehat sedaya rumah sakit sepi no iya ta aku ki tak pikir kok mah Iya. muga-muga Nenten rumah niki lho. sakit niki laris. Lah berarti loro kabeh. Aku bingung wis apike meneng wae wis matur nuwun ngono ae. Ya kok iso matur nuwun. Timbang resiko. Nyuwun sewu. Tiyang nek Mas, mboten pengalaman nggih ngeten iki to Mas. Nggih ta. Apa terus lek ditanggap rumah sakit apa rumah sakit laris wong ben padha mara lara kabeh ini ora kaya ngono Mas. Piye? Tujuane rumah sakit ki apa? Menyehatkan masyarakat. Lah yo anane disehatno mergo lara to. Monggo Bapak Ibu lara nggih. Kok Bapak Ibu lara piye to omonganmu? Tegese memberi pelayanan mbok bilih mangke wonten napa masyarakat sing gerah niku enggal lho dugi tenggene rumah sakit Dolopo mriki ngoten lho lagi Tepuk ngoten tangan nggih. kagem Nggih, Pak, nggih. rumah Nggih. sakit umum daerah Dolopo. Dolopo luar biasa. Lengkap kok nggih ngriki to. Ngeten Lengkap. dados Mas Komet. Nuwun Nggih. sewu dados rumah sakit itu tidak hanya semoga banyak orang sakit mboten ngoten. Mboten. Di sini ternyata banyak laboratorium. Oh, Kula laboratorium. cek kesehatan gitu rumah sakit. Tegese Nggih. mengontrol kesehatan. Jadi Nah. tempat ini adalah untuk mencegah supaya orang tidak sakit. Nah, Oh, niku leres nggih, Mas. nggih. Napa melih mriki pelayanane nggih sae-sae. Tapi nyun sewu Mak Cange, Pripun, wonten Mas? kata mutiara nika Piye? bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Nggih. Lan jenengan rak nggih pengin seneng-seneng to. Nggih. Monggo lara riyin. Lho, kok malah mokon lara piye to? Lah wis bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Wong ki nak pengen seneng lara to. Mas- Ora ketang rong dina tak tiliki ya. Lho, kowe malah nyengkakno kancane. Tegese ki ora wong iki kudu lara dhisik, bar kuwi seneng ora. Tegese lara, wong ki kudu rekoso dhisik, nyambut gawe sing bener, sing genah. Lagek engko mencapai sing jenenge kamulyan. Lagi ngoten nggih Mak Cange. Dawuh leres Mas Dodo. Ono ora terus wonge lara bar kuwi terus sesuk sugih. Kuwi ora ono kok sok. Niki awakmu ten mriki kan nembe sepindah ten mriki to Nggih. nggih. Heeh, alhamdulillah ugi niki nggih kepareng lenggah nggih sedaya para pejabat. Nggih. Napa melih panjenenganipun Bapak Dr. Purnomo Hadi. Leres. Wilujeng dalu Bapak. Alhamdulillah. Mbah Tarom nggih lenggah. Mbah Nggih, Tarom. Mbah Tarom. Sepuh ing Wilujeng dalu. Madiun ugi pepunden Nggih. kula Bapak Hari Wuryanto dalu menika nggih Nggih. rawuh amargi panjenenganipun pancen maniak budaya Jawa. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Dados warisan nenek moyang wayang niku mboten terhenti kedah napa diuri-uri ngoten nggih Pak nggih. Mboten namung diuri-uri yen perlu kudu diurip-urip. Diurip tegese urip niku napa to? Nggih kados ngeten iki ditanggap, Leres. dirawuhke teng mriki, lak ngoten to nggih. Nggih. Ugi pepunden kula nggih menika sesepuh Abah Kirun. Ugi wau kepareng lenggah menika wonten Gus Nafik nggih. Alhamdulillah. Niki luar biasa mulane aku munggah manggregeli lho lagi ning ngarepe pejabat salah omong tes awake dhewe. Alah ora apa-apa. Kok iso ora apa-apa piye to? Kula kulino kok. Kulino dites. Heeh. Lho kok piye to kok iso
Ya paling ka awake dhewe iki sapa kak ya dereng ngertos. Nggih. Nggih nembe pindahan iki pisan iki lho panggil iki. Wonten tembung tak kenal maka tak sayang. Lah leres ngoten niku leres nggih. Saderenge nyuwun sewu gembel kamardikane panjenengan Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Derek petepangan nami kula nggih menika Dodok, kula saking Bojonegoro, mbok bilih nate tindak dhateng Bojonegoro, dereng nate ngertos Pak Lurah Bojonegoro nggih menika kula. Rakyate nggih Pak nggih, Bu. Kula biasa Pak Lurah. Boten kula sing sering diutus kali Pak Lurah ngeterke surat, ngeterke napa-napa niku kula. Nggih. Panggah tetep gedibal. Kok iso gedibal piye to? Ayo wong kere kok sombong. Wong kenalan ki supaya wong ngerti sapa to kae. Kaya aku ini kan wong wis penasaran sapa to sing cilik kok ganteng lho. Wong kok kepedean to lele. Lah nek aku ora umuk nyuwun sewu. Minimal orang ganteng ya wong umum ngono lho to. Lho kok ora wong umum piye? Aku ki ya wong umum, Mas. Ora iso. Kok iso ora iso? Wong umum iki kaya aku niki umum. Piye umume? Mas Sahyo ngeten iki umum. Kok iso? Nyun sewu nggih. Habis kepala, gulu, awak, sikil. Iya. Awakmu ora umum kok. Aku ya padha duwe kabeh. Bar kepala kok bablas awak gulumu ra enek. Iki lho. Kayak gulu ben rada pantes. Lamun ndeloki piye to, Mas? Lha kuwi ndi? Iki gulu, gulu. Ketara kok. Ora keton nek ndi gulu diceluk penak to. Lah piye jajal? Met kok met. Piye to? Enak. Ki brete duwe gulu. Duwe gulu. Lho aku ya padha ayo ngono lho. Dok. Dalem. Lho sak awake. On duwe gulu kok ora dimanfaatno. Ya aku lagi ngerti malah niki. Pripun to? Gulu to Pak sampean. Nggih gadah kok jenengan iki ngiwangi pundi to, Pak? Elek-elekan. Lah buktine nun sewu Mas Komet. Nggih. Mas Riyen, Mas Priko. Met Komet. Nggih, Pak. Lah niku dadi gulune dimanfaatke. Manfaatke. Kula nggih Mas Dodo. dalem, Pak. Lah sak awake. Tegese ora duwe Gulu. Gadah, Pak. Cuman niki kataan gajih. Dadi kula niki kados bakso beranak niku lho. Kok jenengan iki kok ora Mula diet ngono, lari pagi, dadi sehat. Kaya pucuku lari pagi, ngantek saya ini rong balik. Mas, kuwi jenenge bojomu minggat. Iya, maune kondo jare aku tak melok yoga ben sehat. Iya. Lah kok melok yoga entek saulan setengah ngono. Lah kok yoga kulone perapatan gitu. Oh, keranjingan aku. Lho. Yoga. Kuwi yoga berarti bojomu duwe anu laki-laki lain. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho sing dinteni iki lho ajane. Ayo. Ketoke anu, Mas. Guyune guyu ora tenanan. Bismillah. Ngece ketok iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bocah kaya katen bat kok ya suarane gedhe. Tuh. Aduh, kowe kok malah cengengesan lho urusane apa? Sampai ini dinteni wong apike kaya ngono. Lah nggih swantene pun wibawa wis agrong wis gedhe lho kuwi diterusno ngono lho, teruse piye? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Piye to nek salam padha cengengesan ya. Cengengesan gundulmu kuwi. Lha iki lho. Kata-katamu kuwi sing kliru, Mas. Ora bener kaya waalaikumsalam ngono to. Ya waalaikumsalam lho kowe ora bener piye to? Baleni. Alhamdulillah. Nah, iki pas. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. La dalah. Ngene sih gitu. Kowe kok ruwet to dina iki nyampe. Mangajari Mas Dodok mangajari. Niki ya kata-katane kan mboten bener to, Pak niki. Sing bener ki ngene lho, Mas. As-sholatu wa sik to, kowe meneng sik tak ajari sik. Engko lali. Ora, kowe ganggu konsentrasiku. As-sholatu wa isik to. Aku gur lirik obah tok. Kalau kamu ikut umi, pikiranku nanti bisa ikut-ikutan. Jadi aku nggak konsentrasi, tahu? Oh, alah patkai. Patken. Weh ngono kuwi lho. Oleh konsentrasi. Lah gimana? Kamu tahu sendiri kan kata papa aku nggak boleh diganggu. Kalau diganggu aku mimpes, tahu? Papa iki nek wis kecukupan lho. Lah nyapa? Wis sesuk sing digaglak opo Sik bingung kok papa. Dahar to kok gaglak piye to? Kok anakku nyeluk aku iya. Oh, Bu, baleni pisan kasa ngono. Iya ki apik ayah. Apa gae? Lah piye? Ya, asin ngono ki meneh. Kuwi uyah. Kok iso Yasin kok iso
Aja terokno sih. Oleh aku rampung lagi kowe. Digatekne sik Mas. Lah ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Matur nuwun. Ya wis padha-padha ki nek gak kanca ya ora tak warai. Ayo terusne. Amma ba'du. Alah. Kok termot cipung gurune tok. Para bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang sami rawuh, dalu punika enten apa to? Lho. Dalu punika enten wayang. Lho. Nah, Lah sing ngarani tahlilan sapa, Dul? meneng ngoto, enek wong mukadimah kok sok. Lah mukadimah ki tujuanmu ora cetha lho, Mas. Loh, caranya berkomunikasi gitu. Dalam rangkum Mas, enek dokter. oh tim medis niki, Tim medis, dokter iki spesialis iki, Spesialis. saking rumah sakit spesialis Dolo. saking poligami. Kok poligami to ki? Ki Poli- poliklinik Oh, kok iya. poligami. Poliklinik. Iki dokter sing tenggene poliklinik. Nah, Selamat mamel. selamat malam. Selamat Masalahnya malam. kaya dokter Tirta barang nang kene amen Matirta ae. Mohon izin Pak Dalang, Siap, Dok. saya dari UGM, dari IGD Duh, dapat telepon bahwa pagelaran ada yang agak kurang Sehat. sehat. Tolong sini. Dua-duanya. Mumpung ketemu dokter lho. kok kaya Biasane dadak antri sampe langsung diceluk lho. met Ayo. perasaanku Kursi kok ora siapa? penak ya. Itu manut penak Kursi siapkan. Dari Nggih Pak Dokter. Wonten dawuh Pak. melawak ya. Nggih Pak. Ini dalam kesehatan. Oh nggih. Jangan selometan. Mboten Pak. Dokter hewan terkenal. Waduh, lah salah jalur. Ning jare dokter hewan ini malah pinter dhewe to, Pak. Kak Banyol kuwi. Yo ra gelem. Ini Pripun? anu dalam gerah ndol apa to? Dalam gerah. Rumah sakit. Rumah Pak. sakit Rumah ki apa? Dalam. dalam Gerah ki sakit. Sakit. dalam gerah. Jangan anu ya mendekat ya. Tolong ini karena di sini dulu terkenal untuk isolasi pandemi yang Covid. kena corona. Iya ya. Saya lihat wajahmu ini kan penuh virus. Ini dua-duanya kena virus TikTok. Iya, kena virus PK iki. Apa ana lho dokter kok jangan anu ya? Anune sapa? Ojo lungguh sing ngakon sapa? Saya kan hanya gini tok. Ya mboten diperiksa, Dok. Bantah. Oh, udah penuh gizi. Aduh. Rai kok ora jelas. Oh. Ini dulu pernah di sini. Pasien di sini apa? Bukan. Loh. Kere batil. Ramudeng. Tolong copot. Saya periksanya dulu ya. Boleh, boleh. Mohon izin. Tapi katanya jenengan tadi dokter hewan ini manusia ya, Dok. Lah iki raine kaya kewan nih. Barangkali ya saya itu dokter umum. Kebetulan saya tidak umum. Jadi ya. Pripun to Iki jenengan piye iki? omongane Dokter iki? apa toilet to jenenge? Dokter umum nggih kedae urusane umum. Yang dokter siapa? Jenengan. Jenengan. Saya senior di sini loh. Jangan macam-macam. Aku ahli ortopedi. Ahli bedah. Oh. Jadi bedah dompete wong, bedah omahe wong. Ini dokter apa copet kuwi malah. Mohon izin, tolong dibuka Dek Mantri. Ini kebetulan mantri polisi. Lho. Wah, ini mantri. Kudune ya mantri kesehatan. Mantri kesehatan kok polisi Mantri- pripun to? Loh kok pergi siapa? Lho. itu? Duduk. Orang sudah menelpon saya suruh ngobati, pergi. Iya. Itu pasti mati loh. Harus duduk tertib sama dokter itu. Harus nurut, harus nurut. Malaikat. Mas, namanya siapa? Saya Dodok. Oh, Mas Dobol. Dodok, Pak. Dodok, Dok. Oh Dok. ya, Oh, iya. saya sering lihat TikToknya. Iya, iya. Biasa PK sama DG sama Betul, Kangko betul. ya. Kok tahu betul? Oh, Betul, lawan dodok kepet itu. Dodok komet. Komet. Oh, yang kepet siapa? Yang kep lho. Lah, enggak tahu kan jenengan yang bilang kepet. Salah, komet. Lho. Ki piye to ki? Ayo golek dokter liyane. Ki kita gak beres niki. Enek karek iki liyane ndelok wayang goblok.
Dokter jaga aku ki dadi yo njaga satpam, njaga sembarang itu. Dok, Tolong Dok, ya, niku ya. napa to niku sing dikalungne namine? Ini dah. Hmm. Ini Hmm. speaker. Itu untuk ngecek kesehatan. Biasanya ditempelkan di Tester. dada, Oke, perut itu. tolong. Stetoskop. Dicopot, Mas. Ndasmu gantol ya. Tapi kula sehat iki, Pak. Halo. Sakit, jelas sakit itu dok, jelas sakit dok. Menge sehat keteraki loro. Kok itu sehat tapi budek no. Kok tak nging. Jangan protes, Mas jangan Komet. protes. Ini dokter THT. Mau Ini sehat gak? ya, Mau Teh. sehat gak? Lah, aku sehat iki. Ahli ini ahli. Timbul ki Jawa apa ora ya? Cek dik cek dik dik dik, cek dik cek. Kok menenge timbul asem ki. Ketara nek ora tau enek dagelan model ngene iki. Cek dik cek dik dik cek dik cek dik dik cek. Anu penuh dengan diskotik ya dan. Lho. Mboten. Karaoke nih. Oh, Kok teko uteke mbledos. Ora Usus buntu ya? lho. wong bathuk Kula usus sehat gitu. tok. Usus buntu, utek bledos. Sehat tok. Duh, iki omongan anakku sehat to, Ya wis karek kuwi tok sing jaga, liyane padha ndelok wayang. Aku rene menghibur kok diperiksa nyapa. Lho, iki dokter ngerti lho, ngerti sadurunge winarah dokter iki. Pak Lek. Lho, dokter mau celuk Pak Lek iki piye to kowe iki? Pak dokter ngono lho. Dok, ngono lho. Dok. Maaf, ini karena ada pengapuran tulang. Iya. Harus ada obat yang bukan salep, Iya. bukan disuntik. Obat luar ya itu? Ya obat luar, diblaur ke raine dadi Mbak ngono iki rada engko sik sore barang wis ngono. Lah, karena dia kalah PK. Kalah PK. Iki ya rata-rata omongi. Berarti niki sakitnya parah ya, Dok? Parah banget ya. Anjir kaya ngene iki parah. Tolong dipegang. Mboten napa-napa Mas Komet demi kesehatan. Oh iya iya. Pengen iya. sehat Balut. manut karo dokter. Pengen sehat. Iki lho lorone opo. Iki lho lakon apa turun. Oh, kurang ajar sama dokter. Ini dokter ahli. Kuliah di luar negeri. Kowe jangan sampai menghina. Anu staples. Staples itu nek. Dak. Kecek ketekek. Seneng aku matu. Mati. Mati. Tenang. Pasti sembuh. Tolong obat luar, Dik. Oke. Ini mohon maaf, Dok. Ini ada garansinya ndak ini kira-kira, Dok? Garansi itu kuda motor kok. Lah kowe kira gue gak mari terus. Oh, ini obat luar ya, Obat Dok? luar. Obat luar. Biar sembuh. Obat luar. Tolong, Pak. Biar sembuh. Saya kan seneng. ada dagelan geleput. Ya, betul luar. Loh, Obat merah. bener. Ini yang paling mujarab obat ini, Met. Bener. Kayak tanggoku yang ini, Met. Langsung sesuk mari. Oh, pakai suntik. Aja mlayu. Wes to balik. Nek terima ngene-ngene gak apa-apa. Kita Nek terus. kuwi aku peka. Wegah piye kok? Kakak kuwi bongko iso. Ora iki dokter khusus kok. Aja guyon lek ron tenan. Lek ron sapa kok lek ron wae tapuk tenan. Dokter, lek ron. Dokter mau celok lek ron ayo kembali. Manut pora. Anu lah keadaan sakno gedene. Manut pora. Akhirnya ya manut. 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 Pilih bokong apa matamu? Bokong mawon, mata tasik kula nggih. Ayo dijentitne. Jenditne iki bokong kok malah epleh-epleh kuwi. Ora apa-apa nek kuwi kon nyuntik. Yo. Kowe lek disuntik Ayo, kuwi masa jentik. depanmu ilang ngene lho lah. Berdarah ini. Awas. Ora apa-apa. Bae ora apa-apa. Kleru raine.
diomongi doktere Kleru. Anu ndas ku ya lara, Met. Piye? Gak kerasa to? Piye rasane? Dokter spesialis ki ngene iki. ya rada penak ya terus no ngene lho rada penak. Piye rasane? Lara apa ora? Ya lumayan ki penak. Alhamdulillah gak iso kaya ngene iki lho. Anu Terus alah iki kok penak ki apa? Wis diutut-utut. Lah kowe kerasa penak apa ora? Keweri ya. hernia ya? Hernia. Penyakit lagi sedih kok ngolah ngalih iki piye to? Oh, tunggu. Kadang-kadang Ono kok dadak iki nek ra diajar ngene iki ra kapok iki. aku Ono, dagelan ning ndi iso kok. golek tanggapan dhewe itu. Oke. Wis to sementing mari, Met, sementing mari. Arang-arang tanggapannya kok kaya ngono. Mari kowe. Aduh. Aku tak omong bojomu. Tansoplas ya, untuk luka-luka yang luar lho. Loh, sing loro niki le. Bokong niki le. Iki sing iki dokter Bu. Dokter Koclok. Iki spesialis. Spesialis piye mesti dipersutik bokong kok. Nyapa kene di pelajaran. Ora sang aku kene. Iki lulusan luar negeri lho iki. Luar negeri apa? Terima kasih toh? Pak Dalan. Enggak dikasih resep untuk apa obat jalan obat gitu. jalannya, Dok. Gampang, nggak usah resep langsung saya kasih omongan aja. Nanti kalau resep dia nggak bisa baca, nggak bisa tulisannya dokter. Makanya saya itu cukup jadi dokter, keluarga anak-anak saya aku nggak boleh jadi dokter. Lah kenapa? Tulisannya ra kena diwaca wong tuwek. Ini nek gawe resep ki lho kok pas. Oke, tolong pagi ya. Nah, iki lho katekne iki Mas Komet. Suketeki 1 tomblok. Terus siang dedak sama tetes. Mau dio-dio Ndak. Boleh dicampur sentrat ndak itu suketeki. Kok iso teko sentrat iki piye to kowe Iki iki? kita dokter kewan kok. Apa Wis to nurut resep kok suketeki. nurut sor meja enek ulane. Cakep. Aja gelo karo carane. Ciriwan cilelewo digawa mati. Nah, Tojuk Dina. opo Infus. Kelihatannya. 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 Nurut Biar toh, tambah cepet asupan sehat. makanan kuwi. Nggih, tenagane ben pulih nggih, Pak nggih. Lungguh. Mataku rasane wis terkena. Wis kowe nek enak wis ora masalah wis to. Anu Kok bojomu iki, sing omah tak urusane lho ya. infus. Wis tenang. Oke. Tolong infusnya. Iya kok manut tae. Infus. Iya ora dagelan. Ora teko. Karena berkualitas gitu. Kan kurang minyak ikan toh. Bagus itu minyak ikan untuk segera penyembuhan luka-luka. Ikane urip. Ini infus terbaru. Kok nyalano ikane urip lho? Kan biasanya ngangen-ngangen paus. Ya. Singa. Singa tep Paus, paus. tap telayar. Ini kecilannya paus. Banyak loh. Nanti gip sampean banyak loh. Gip, hadiah banyak. Lorone genteni kuwi piye? Wis orang ku bojomu tak urusane wis to. Cangkeme sing ndi to? Wis mantane didudul. Cangkemmu ki lho sing ndi? Niki le. Disedot. Tak anu dhewe. Piye rasane? Piye rasane? Apa? Lah iki ora impus iki. Apa? Arak. Kok iso arak piye to kowe iki? Kombe tenan to Mas Komet? Nggih. Masalah sawangan enek iwake ning kono kuwi lho. Alah kula mboten napa-napa. Biasa kula. Lah iwake nelek barang ning banyu kok. Lah dalah. Ora apa-apa kuwi menambahkan vitamin dalam tubuh. Iki- Molekul-molekul dalam tubuh akan tumbuh berkembang dengan baik. Amonia ada di situ kok diminum. Bagus itu menyembuhkan tulang-tulang, keropos Kan hilang. cita-citanya nggak sembuh. Kowe iki apa selesai dokter kita? Loga. Mau diobat luar lagi ya? Obat Ndak luar. usah. Aku wis ora sertoyo. Percaya sertoyo. Wong nesu kok. Mesu kok sono. Nesu. Malam ini juga kerawuan. Nggih. Pakune jagat, sapune jagat, Gus Nafi Kencong. Wah. Iki pokoknya mesti kenal. Nggih. Monggo. Donganipun Gus.
Sungkem kula Gus Nafik nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pipa kejina Pak Bupati, wabah kejina Firana usahanya Pak Terang, wabah kejina Kirun sak rombongan mak berkorek bahagia, korek. Syai'ul Fatihah. Allahumma fir lana Muhammad Rabbana atina fid dunya hasanah. Allahumma fi barakati masakit. Allahumma fi barakati masakit. Allahumma fi barakati bupati. Allahumma fi barakati bupati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi Fatihah. Kirone rada edan bewang. Raidan ra entuk dhuwit to Gus kok. Ini Mbah Tarom pasti pirsa, para alim ulama paripe. Pasti pirsa. Nggih. Semuanya ngadir pas Pasiene lunga. Urung pasiene, Dok. urung mareng. Sapa sing ape lunga? Urung mari. Aku halan-halan. Halan-halan. Oh, berarti sudah sembuh. Sudah sembuh. Iki anake sapa? Anake mantri. Besok nek gede dadi apa? Dadi dokter. Nyuntik sapa? Bojomu. Dadi yo biyen. Gus Nafi sudah ndungani. Nggih. Ini daerah Bonsari. Nggih. Mbak Cange itu ada tradisi, ada satu daerah itu nek nanggap wayang gak oleh sinden wedok. Daerah pundi menika? Bonsari, lali aku Pak Joko Setiono tadi ngendika itu Balirjo. Oh, Balirjo. Jadi pernah Pak Anom Nggih. hari jadi bupatinya waktu itu Mbah Tarom nanggap Pak Anom hari jadi aku bingung. Lagi sinden ora wedok, golek sinden lanang sapa? Akhirnya aku Yarto ada, terus saya sowan Mbah Yai Said ngumpul sama Mbah Syudi, Mbah saya sowan Yai Sepuh Saratonoe sinden lanang. Okay. Terus akhirnya tak gawakne Yarto sama Tandak Ludruk. Lah karena kita di daerah Brangkidul, ini juga partisipasi iki tolak balak. Oh, nggih. Iki demit randulit setan raduyan tenan. Nek musuh iki Sinden lanang. oh, nek konangan wong iki diuyuhi lho engko. Kok gampang tersinggung. Aja molone. Lanang yo ben wedok ben. Sapa ki? Selamat datang pengunjung sekalian. Sila. Budek ya aku saiki malah ini. Gendere piro to? Nyong sangat. Oke. Sila. Belum sembuh. Pokoke kliru ora aku gak wetok aku wis warai. Warai. Waras kok dilemeng dhewe iki ayo rene kosok. Wong aku iki anggenku klaras kok. Wis ora sumpah ra tak omongi. Ki ngene arep tak gawekne iki ora tak omongi. Nek biasane bar jenengan garape ngoten terus viral kok mendhian. Viral yo picek kae kok. Lho. Wong kok bendino disogrok sego jagung. Ben sehat. Nah, ini komet dodok yang baru-baru ke hari ini wis terus tanggapannya laris. Ayo, Un. Nggih. Ayo. Selamat datang Un. Kowe rene, para penangkal petir rene. Selamat datang pengunjung sekalian. Silakan duduk menikmati hiburan. Hiburan kami seni Indonesia asli, seni budaya Kiron Siis yang abadi, terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tingginya budaya anak bangsa, debut seni Kiron terus bul pisankan dangdutan bul. Selamat datang Yo, menikmati
lagu wajib Mbak Endang Sulastri karo Uun. Panas-panas mlaku ora nggawa payung Sandale diseret Lamaane Rento Surabaya geger Mursine Madiun Madiun Jakarta Janji rukun tetap merdeka Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka bersama artisnya Patski. Arek Panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane Rento Surabaya geger mursine Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetap lungguh. Elok, Bah. Nggih. Elok. Artis Patski cantik-cantik, Bah. Iki cerita ya, Met. Enek tanda ngene iki priksa ning dokter Naryo Jalan Tamrin. Bojone Uun. Dudu. Dokter Naryo kok kuwi rak pasien. Oh iya. Naryo pasien. Nggih. Dokter Naryo. Lah, dhek lali jenenge arek Caruban. Nggih. Jenenge diganti Ndoli. Doli. Padahal jenenge Basirun. Nggih. Lah sing nyatet manggil ngono kan ya tetep Basirun. Nggih. Tuan Basirun gak mlebu-mlebu nang ruangan dokter. Tuan Basirun ping 3 lagi. Siapa ya Tuan Basirun kancane? Lik jenengmu kuwi sapa? Iya aku ya Basirun ki. Lali dhewe. Iki engko urusen. Engko nek kira angel ya inpusen ngono ae. Oke. Yang penting saya matur nuwun kepada Rumah Sakit Dolopo. Pagelaran mulai ruatan pagi ini sampai malam ini dipercayakan pada Padepokan Seni Kirun yang noto. Matur nuwun Pak Dirut dan keluarga besar Rumah Sakit Dolopo. Nggih. Kingko sing ngurusi senek dhewe. Ngurusi pripun? Ki cacah ki. Kula nggumun lho, Bah. Apa? Lah, bake Patski luar biasa. Piyayi limo niku enek sing siji, bejane rumah sakit mriki. Apa? Sing biru niku, ya Allah, Niken Salindri. Jan. Sing iki Niku lho biru-biru. Niki to. Nggih. Iki, Sing tengah niku lho. Sing tengah niki. Nggih. iki aku ora melok-melok. Nggih. Iki ya kurang to. Pinten niku? 500 sih. Engko nek kurang nggek-nggek ana ndi kono karo. Nyah. Kowe kuwi lho matane. Aja melu tik ngawut melu. Iki khusus wedok sing asli. Sing asli. Kayak wedok palsu ora apa. Kae ngenteni nek percil teko tak rampas lene. Lah. Iki palsu kabeh, Abah. Wong ki andeng-andeng iso ngolah-alih kok. Lah nek iki kayak andeng-andeng alih. Iki lho cunduk mentul iki gak ketok. Lah sebab Kerak neng kene. Heeh. Somak tengil. Iki po ketok. Teng pundi niki? Aku ro. Oh, nggih gampil nggih. Oh, ora kersa. Tenang. Nggih. Gus Napi usul nggih. Napa? Kuwi nek mati leh ngubur ning ndi?
Ya tetep wonten pemakaman Neng, kok ya. neng bong Cina aku ngono wis. Santai. Sing Iki ngurusi tunggal-tunggal. sing ngurusi Butarom lah kenalno sitok-sitok jenenge sapa? Oh nggih. Butarom request Gubuk Asmara. Juga ada penyanyi viral yang datang ini. Wes sinten? Arya dari Blitar sing lagune apa kae? Langen Tresno apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nanti kon iki mau sing teko biuk-biukan pokoke. Ngono. Oh. Iki percil ya WA. Wah. Anu Pak Dokter Pur wayangan yo. Terus cahe ning Blitar. Loh, Piye to? Rene tak kira Rene Mboten ya. mriki ta, mboten mriki. Sing ngomong sapa tapuk cangkemmu. Lah terus percil WA. WA Nggih. percil ki ning Blitar. Nggih. Aku apa salah? Yo ora. Infus, njaluk infus. Ora. Betul. Kula jare niki Wis, Met. mumpung ning rumah sakit lho. Nggih, entek rantek ya entekno iki. Nggih. Ngono, iki entek. Berat pokoke. Iki ora banyol ya. Napa? Sing mati iki ya bolone iki. Sing mikul ya ngene iki. Kompak berarti. Sing mikul. Dadi ya sarene mikul ki dilanang-lanangne. Heeh. Allah ilah. Lah diceluk gendakne. Vera. Apa? Wis malih. Mayite ning dhuwur ya matane. Oke. Satu-satu. Entek-entekno. Jenenge sapa sitok-sitok ya, Nduk? Engko Gubuk Asmara ya. Nggih. Request Butarom ya. Matur suwun Pak Dokter. Oh ya. Kalau nanti kiranya nggak anu langsung aja ke sana ya. Alah, ndak usah. Rencana minta berapa bulan Loh, ndak. tak request ke Dokter Pur. Sehat. Pun sehat. Sehat kok suwe Monggo. Pengen obat luar? Mboten. Nyuwun sewu diajeng. Si. Saking mriki riyen nggih kula aturi jumeneng riyen. Monggo diajeng. Lah alah cantike. Alah oh golek nggon anu munggah. Iya no. Bayi putri ya Tak Putri gemes. kecantikan Pak Miss Universe. Sugeng dalu diajeng. Si. Pripun kabare wong ayu? Wow tuki mriki jam. Sik to kok Kepiye to? Iki ndak bekase tukang gali sumur to iki. Muga-muga judu. Jodoh gundul ngono kapok ya to. Kowe iki jodohno kancane kok Jadi takoki namanya siapa? Nggih, selamat malam, Mbak. Selamat malam, Oh, Mas. nggih, namanya siapa kalau boleh tahu? Kula Naira. Oh, Naira. Uji. Nama asli? Nama KTP. KTP. Uji. Asli niki KTP nggih. Nggih, Asli Naira. nggih KTP. Nggih. KTP asli Nggih. Rian Wahyu Setiawan. Panggilannya Rian. Ria. Biasa dipanggil Goplo. Kok akeh men to jenenge? Nggih kathah, Pak. Sindikat tok. Alhamdulillah. Kok kathah Sindikat ki copet apa beto, Mas? Rumahnya mana, Mbak Ria? Kula Nggoranggare. Oh, Ngurangare. Nggih. Mbak Ria. nggih. Pekerjaan aslinya apa nih? Kalau selain menghibur masyarakat seperti ini di rumah alhamdulillah usaha Mas. Usahanya apa? Alhamdulillah nggih sekalian sampingan usaha niku membantu sesama. Oh, Si nopo menika? tembel ban. Oh, alah. Ya tukang tamban bal Kuwi kok. jasa penting lho, kuwi ora ditempel kan ya nuntun. Lah nggih, penting. nggih to. Penting, Kan nggih. niku nggih bantu nggih. Nggih, nggih. Lah yo ora apa-apa, tarah ya sini lanang Om Mas. Waduh, aku ketipu. Waduh. Aduh, Mosok ora ngeri. aku ora ngeri. Kayak ngene kok. Lah kowe apa ngerti kuwi? Lah nek iki wedok, lah nek ngene kok sok. Oh, ngono. Jajal bagianmu sing ndi? Sing kedua. Selanjutnya. Nah. Niki, monggo Pak, niki Pak. Milih iki hati-hati. Wah, lagi malah dempal ngene lho. Kok saya keker to? Dempal niku napa manol to? Nggih. Keker. Takoni. Napa jenengan paring asma sinten, Mbak? Kula paring asma Mbak Ica Loradora SPD. Ica Loradera. Sarjana pendidikan. Sapa sing ngomong? Lah SPD. SPD. Sopir dam. Sarjana pendidikan. Layak raine. SDM metu sarjana pendidikan. Layak kaya pedel. Napa pedele Kok pedele piye to iki? Pedele dengkul amblek. Ica nggih. Nggih Ica. Nama KTP. Nggih, Nama nama KTP aku isin lho Mas. Alah, ora apa-apa. Mau security kene wis nawa aku lho. Security kene. Heeh. Ah, Ngene penting kok iki ya.
Mbak Inces ngono kuwi regane sampean ki selawe gelem ora aku. Lah- Ngono kuwi ning aku. Mau jawab piye? Anu ana kuaci dipangan luwak Mas aku. Iya. Regane banci saiki mundak. Takon genepi 30 ngono lho Mas. Mosok ya selawe merkengkong ngono. Ya bener marketing. Bangeten mo. Menawi nami KTP nggih Mokamat Khairul Anam. Kayak manam. Kayak sing duwe pondok Mboro ya. Oh, Lah jenenge Islam kok dadine banci. Walah nam. Nam sopir jam truk ya. Anu nak, Mbak ini kan tambal ban. Nggih. Kesehariannya apa, Mbak? Hah, kula to. Nggih. Nggih, bakul nomor. Pak polisi. Anu maksudnya ki bakul nomor HP perdana kuwi lho Mas. Walah. Nah, nek bakul nomor togel Konter kuwi. to? Heeh, Nggih, ngono kuwi wis nggih, gak oleh. Nggih betul napa? Sampeyan ora tau tuku berarti, Mbak? Alhamdulillah kula mboten nate tumbas. Alhamdulillah, Nggih. jos. Nggih ning titip tanggane. Waduh. Iso kaya dodok lho. Ora tau ngono kuwi. Online. Mas. Yang ketiga, Anu yang ketiga ini Mbak Nika nih. Monggo Budi. Budi Pangapunten. sapa kok Bude kowe iki lho kok. Mas pangapunten niki kados sing anu harus pakai bahasa isyarat niki. Walah. Sing menika. Kupinge remek. Nggih. Kupinge remek ndasmu kuwi. Mboten anu mboten kupinge radi katarak niki. Mau katarak niku mat mripat. Oh, wis genti to, Mas? Lho mboten ketian nggih Oh, ngoten. lah. Nenek. Mangga. Anu Nenek. Nggih. Oh, ngerti bahasa isyarat. Ngertos. niki niki cantik tapi pangapunten. Nggih. Nggih. Radi mboten saged ngomong kalih anu pendengarane nggih niku wau lho. Alah mboten napa-napa niku ra. Sumbune radi cepot niki. Nggih, nggih, nggih. Kupinge bosok. Lho. Anu iki nak nyeluk piye to? Isyarat piye? Isyarat ngene lho ngene lho. Nama kamu siapa? Oh, rumahmu mana? Baben. Babene kok suwet. Masa baben cetha ya. Apik Nah, ani ATP apa? Iya. Mardi. Meta-meta. Walah di Mardi Kancil. Aku keros. Pripun Mas Komet? Alah nggih. Yo iso omong ngono kok. Entrane iki. Acting. Lah iya. Anu napa pekerjaan asline Oh, pekerjaan kula Mas. Nggih, nak teng griya. Alhamdulillah kula pekerjaan kula alhamdulillah niku alhamdulillah loh Mas Komet. Nggih. Alhamdulillah. Dinas Perhubungan, Pak. Ngubung napa? Ngubung napa? Ngubungi wong lanang-lanang. Walah ya begengkek padha. Lah sak jalur kok Oh entar dimareni ya. Nggih. Kene. Ya, Mardi mundur Mardi. Wis. Lah iki. Nah, nak niki asli. Asli soalnya iso ditengeri Mas. Iya. Lek gelungane gede mesti wedok. Wedok. Wedok iki. Monggo. Gelungane 2 meter kok. Monggo katuran jengkar, monggo. Jengkar nggih. Halus to. Lho. Weh, ledan kayak banci rematik. Dan tukang gane wedi lek iki. Kowe to. Nggih. Sugeng dalu. Dalu. Ah nggih, mepetan senengane ngono kuwi. Pak Cahyo niku senengane ngeten iki. Ngeten iki. Pripun? Sing Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. masa banci biayaan. Ki nek ning nggonku wis tak bothok lho iki. Ojo to kok iso. Sapa mau asmane? Nyuwun sewu paring asma sinten, Dik? Sik Mas. Ki kok yo es krim kegedean ngono to Mas niki Mas. Mbok napa ning nggih tambahan. Oh, Niku bar ditambani kalih dokter. kula Mas. Nggih, paring asma sinten? Nggih. Asma jaler napa? Estri Mas. Sing estri. Sing estri Ira Raimu. Ira sinten? Ira Raimu. Kok dibacote ta, Nduk? Ira Raima. Ira Raima. Mau kita ngomong raimu. Loh, sing terus niki dudu aku kok. Oh, gak aku tuh rombonganmu. Lho iya. Kita apa nih tragedi banci gelut, Pak. Malah medeni. Nah iso ya Paling asma sing estri, Mbak Ira. Ira. Jeneng lanang.
Mas tak ceritani sik. Jadi harus tutur ini. Aku mbiyen ki jarene buku ya Mas ya. Maine keras iki, wong iki keras ta. Ini lho kok so. Wah, Kualik ta Mas ki? Napa? Kualik sing ngrangkul. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sik, Mas, sik. Apa? Keleke ribu ke? Lho, Ya apa kelek Mas, usulak. dadak rung tak cukur terae kok ya. Mau lho. Mas niki sanes anu kelek, Dan sanes wulu kelek. Lah niki kembangi. Heeh. Ki oyote. Oh, kita sing jeneng kembang ora waribang. Apa Mas kuwi Mas? Wis kembang ora waribang. Heeh, ora Delok di Google gak temu. Oh, ah. Ambune be. Wah! Badek ora kaprah. Warane. Sampeyan ki cocok nang nggonku. Kuwi lho Injih, takon Mas. jenenge Pripun, asline Mas? sapa kok Nangku so. sempret nek bunga-bunga nah ya. Yuh tenan. Omong to Tik. Anu pidalem saking pundi, Mbak? Kula Caruban. Mas. Caruban, nama KTP. Nama KTP tak ceritani urung tak ceritani no mau kok ya. Heeh. Aku roh, Met. Mbuh aku ora melok lakon ki yo. Pripun Ngrasakno to ceritane ndres kowe. pripun, Mbak? Ibu mbiyen lahiran Mas. Heeh. Lahir ki cenger ki tangise wedok wis e. Wis wedok. Tapi Tapi pripun? tapi Piye kuwi? didelok kok celepitane gak enek Mas. Celepitane. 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 Nggih, terus? Heeh, terus bapakku mbawa ngono Mas. Oh, Pak Singo. Lah mbowo Lah kok Singo. bawa saking kagete Mas. Oh, kaget. Nah, akhirnya aku dijenengi bawa. Ora wowo. Wah, ngono kok Cik Ira Raima. Apik kok Ira Raima. Terus pekerjaan sehari-hari apa, Mbak? Sehari-hari terah omahku cedhek alas, Mas. Oh, ngata. Hmm. Berarti pergaweannya apa, Mbak? Kerjaannya apa? Kok blandong pitolek kok. Kok banter-banter. Kok iso blandong rumangsamu? Mandor. Oh, mandor. Mandor. Nggih. Mas. Wis di pacar purung, Mbak? Alhamdulillah, Mas. Pun. Hah? Pun. Ora trimo pun. Lah terus? Neng alas kuwi, Mas. Heeh. Ora trimo wong tok. Lah terus? Yo pacarku kirik, kethak, singo. Waduh, lagi wis dipangan rayap iki. Matur nuwun, Mbak. Enjing. Weh, Dikira wis siji. alhamdulillah, Pak. Ah, Kancaku wis menemukan pasangan hidup. alhamdulillah. Wis selamat ya, Met. Muga-muga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Dongakno aku gak meteng ya. Yo, sing metengi kono. Mas, Anu, Mas Komet. Dalam. Padha klontongi. Gak masalah. Gak masalah. Gak masalah ki anggere kleben rong sloki nu masuk. Wong sloki masuk piye to? Kon jumeneng dong. Dijak ngetep, Ayo. dijak Monggo, Pak. ngetep. Monggo, Pak. Wah, jan. Lah nek iki asli, Met. Asli. Soale dari pakaian pun benten, Pak niki. Nah ini Silvi Kumalasari. Kendalu. Sukendalu, Mas. Sukendalu. Kula istri. Oh. Asli kula wanita nggih. Ah, mosok. Nggih kok jenengan mboten percaya kan pripun Aku ora percaya. Kaya dino iki akeh jebakan. Mboten saestu kula Mas, kula niki wanita asli. Asli nggih. Asli. Namine sinten? Mbak Sandy Radista, Mas. Sandy Radista. Nggih. Rumahnya mana, Mbak? Oh, kula Caruban. Oh, Caruban. Nggih, nggih. Caruban. Caruban di. Alah. Endi to? Model Pripun ta Nama Caruban? asli? Oh, asli. KTP. Oh, KTP. Nggih. Nario, Mas. Naryo. Jenengan ki Anu nyun sewu. Mbak Naryo. Pripun? Mbak Naryo. Lah pripun? Anu nyun sewu. Apa? Sapa jenenge? Nario. Lho. Bau. Nyapa? Lho. Aja lalu-lalu nyapa? Mosok iki Mas Naryo Mas Naryo kendang kae. Ya ora duduk kok iso. Ya Allah. Kok iso? Lho Eh aku piye to kok do bingung piye? Lah iya, aku tak takok sing Lah piye to Mas? terakhir Piye? di sampean. Pripun? Namanya siapa kalau nama panggung? Oh, nama panggung Mbak Sandy Radista Sandy. Niki nek sunat teng rumah sakit napa? Anu mboten teng Grajen, Mas. Grajen. Nggih. Wis sesuk. Lho pripun? Nek Lah dijelas. jenengan latan niku tanpa sakit lho saestu lho kalau kok iso. Tapi Tapi nggih ditanjakne mau lah pamundute lah gubuk Gubuk Asmara. Nggih. Nggih, nggih. Monggo. Coba kaya apa kridane iki. Jane nggih monggo. Monggo Mas Rumpal langsung kemawon. Tak tung-tak. Berlima iki Ya ayo. wae lek Saya wis Iya. bunek-bunek. Piye? Gubuk Asmara. Asmara. Dados. Ayo tek, ayo tek.
Pripun saya kula pengen ngertos jogetane riyin, Pak. Niki kok wonten kados stemper ngeten. Energik, Mas. Energik. Energik. Tapi Pak jenengan Oh, garingan Mas. Mas. Ciro lu. Alah gur ngono bojoku ya iso. Anu Sopo nggih, Pak? nyuwun sewu. Ora. Nyuwun sewu Buli Mbok. Menawi gene bojone jenengan kan ngeten iki tesih terpasang nggih to. Lah nggen kula niku tak nggo ngene iki lho. Ah ndek wingi niku mencolot metu dadak nderuki. Lah isine apa? Nek Isine apa? malah niki cor-coran. Cor-coran Ben aman ya, Dek. Ben aman. Menawi ngersakne cor-coran. Mboten imitasi ya. Mbak sedaya, niki sing mundhut niku Butarom lho. Lho. Sing apik. Sing apik. Sing apik, Dek. Ngapunten Butarom. Pangapunten. Eh. Ndi Butarom? Ndi? Lho, mosok jenengan mboten pirsa Butarom. Ndi? Butarom niku Nek ngeten, Mbak. Nggih. Bakda wayangan jenengan ampun kondurin. napa? Nah. Kasuwun mangke tetep teng mriki riyin. Oh, wah awake dhewe sik dadi binatang tamu. Bintang, Mbak, kok Oh binatang. iya, Lha napa? Mangke ajeng tinggi tumbal nggih bangun nggih. Dadi Kowe aja sakora. Kowe demite yo gila kok ya. Iya. Iki sampean, sing sampean kene maju. Sampean mundur. Iki sing iki ngethek kae kok iso. Ayo, anu kene, Mbak. Jogete sampean kaya apa? Cobi. Yo. Joget nae. Joget tok jaringan. 1 2 17. Hei ha, hei ho, hei ha. Tuh. Hei. Seskramku kumat. Dan cirematik piye to kowe iki kok. Kaken melayani gitu. Berikutnya, Mbak, siapa mau? Sing kaya mau kene ta? Mbok Ali Bata. Sing ngene Sing kene. mau lho sing kaya step. Ya. Ayo Mas, musik. Ciro lu yo. Ayo. Hey. Yo. Yang sewu menika wonten ula tali picis, jadi Nah,
Apa to Dong ki ya pengen ketok gandes luwes kok. Kaya apa nyembur kancane. Sing weh mundur masuk. Ayo lektik iki. Lektik sapa kok lektik. Ngomong aku lho kok sok. Ayo. Bawa. Lali ya. Mbak Wowo. Nah iki jelas gak iso ngene-ngene. Gak iso. Ora. Iki ketok yang Dunjone suarane sok klotak-klotak. Lah iya. Nyun sewu jagung sakniki sak kilo pinten, Mbak? Nyapo. 5.000. Iki penebat. 1 2 3. Iki cara wedok tenan entek bocah iki. Nek opo? Kok iso kaya gelem. Iya. Aku lho. Aku sakne ngene iki. Yo lanjut. Ayo. Lanjut. Sing keras Mas iki sing keras. Iki nyapa kok jog blorot kabeh iki nyapa to? Piye to Mas wong yo Sepuntene Mas asli ngeten iki. Nek asli ki mesti ngeten iki nek badhe nek sing asli kan cobi to jenengan tingali cobi. Lah ya piye? Kaya kotak tomat Niki lho to. jenengan cobi tingali. Iya. Sembrono kok. Lah susu kok gombal tok iki lho. Kuwi Aja kaya ngono ki Mas aku ki enten putarom lho kok. Wis ora masalah. lanjut. Iki Sabar, Mas, iki kul suwangkem itu kon dindi. Katut kene lho. Iso ki lho kok ya. Aku ki ora moto duwiten lho Mas. Ora. aku ki Guyon jane. ki kan. Aku nek duwit ora doyan kok iso. Duit gak doyan? Gak doyan. Lho, tenane lho. Gak doyan. Sing doyan apa? Wong lanang. Lho Pak, lek pengen pates wong wedok sing ra resiko, Pak. Monggo niki. Lagi ren lho ya. Met, aku nyekel dhuwit kok ambune kucing. Ngono masan iki kok. Mampir Lah depot. wis perawan ki ya mesti wangi ngene lho Mas. Ayo, tembange lanjut nih. Lanjut nih, ya. Yo. Yo. Cedatan sajroning Terima kasih, matur nuwun, luar biasa. Iki anu, Mas Komet Mas Dodo. Nggih, pripun? Bijaksana dan kehebatan RSUD Ndolopo Lah, Madiun. nggih, nggih. Walaupun bagaimana ini kan khusus nggih, kiai khusus. Khusus. Tapi disamakan di sini tidak ada kaum pria dan wanita Lah. atau yang khusus seperti ini, semua dirangkul sama untuk lestarinya budaya Indonesia. Betul. Itulah Ya, RSUD Ndolopo. Nggih, kita harus menghargai dan menyamalakatakan Menyalahkatakan piye to? Jangan nyamaratakan dipandang sebelah mata beliau juga sama dengan kita. ora padha. Mungkin nasibnya yang beda gitu loh. Maksudnya podo iki podo wonge ngono lho Mas. Iya. Ngono mbek masalah. Anu ibu-ibu saged lenggah riye. Ngriku, lah ngriku